ono perang adat antara Barak Mantio lawan Mantio. Mula prajurit kudu sing ngatati siap tuh ikati ojo nganti lerane pegawean. Ngerti Pak Prajurit? Kanjeng Senopati. Oh Prajurit. Sinten menika? Kowe ono kawan Cendrawati. Prajurit, bubar! Oi! Maju! Sapa kowe? Wani gradi kono nang papan kene. Metu karamu. Perang adat bakal tak wiwiti. Aset. Sanggianing para nayaka, para bupati Andan, Tamtama lan kawula ing Madiun. Atas nama Kanjeng Hadi Pati Madiun, dina iki arsa paring dawuh kabeh kawula ing Madiun. Uga arsa hamisuda sawijining senopati perang ing Madiun. Sapa kang kapiji minangka dadi senopati Madiun, aja nganti sira kabotan sarta nampil kersaning Kanjeng Adipati. Kosok baline yen ana sawijining senopati kang ora kapiji, aja nganti sira kabeh lho. Mula dina iki Kanjeng Adipati arsa paring dawuh. Sakabehing para sentana, nayaka lan prajurit rening ing kalenggan iki perang adat antarane Madiun lan Barat Madya kawiwitan. Mula panjenenganku bakal amini suda Senopati Agung ing Kadipaten Madiun. Lan ing menggone sapa sing tak pilih ing ngarepus diaturake dening Kakang Pati Reksa Praja, aja nganti swala lan batal dawuh panjenengan. Lan wektu dina iki ora ana loro, mung sawiji kang patut lan pantes minangka nampa gelar senopati, ora liya mung Tumenggung Raja Nata. Wisudan kawiwiti.
ngersane Rama. Ana wigati kang Gendut. Amung pangapunten ingkang tansah kula suwun kaliyan panjenengan Rama. Panjenengan sipun wonten ing kadipaten menika suasananipun rame sanget. Wonten jumenengan menapa Rama? Yo. Pancen ing wektu dina iki pun Rama jumenengake Senopati Agung ana ing Kadipaten Medion. Ora ana liya mung kejaba pamanmu Tumenggung Brajanata. Paman Brajanata. Minangka Senopati Agung ana ing Medion. Pinangka senopati saking Medion. Kuwi bener. Kanjeng Rama. Menapa panjenengan menika? Pilih paman Brajanata ingkang jumeneng dados senopati. Iki sinten panjenengan menika niwakaken karyanipun putra Rama. Genduk Kreswati ora teges pun Rama nyepelekake utawa ngiwak-ngiwake kelawan jeneng sira ora. Ning merga jeneng sira putranipun Rama, siji-sijine sing tak tresnani, mula aja nganti maju ana medan nopo. Pangapunten Rama. Badhe neratur sawetawis kangge sarembagan kalian paman Brajanata. Yo. Paman Brajanata. Gusti Putri. Wonten remen pun kalih panjenengan menika sak sampun pidato gelar kasenopaten saking Medion. Kados-kados siniram banyu suwindu lawase awit kula sampun kapitaya dhateng Kanjeng Adipati samenika kawisudan Senopati. Sampeyan kandha Jawaken. aku sing Kakang Pati, bab perkara iki ndak pasrahke kelawan panjenengan. Kula trima manut iki. Bapak nyuwun kakang sadaya Dene Rama sepingah pun kalih panjenengan. Pesrek manah kula paman. Kenging menapa Gusti Putri Respati kagungan raos serik dhateng kula? Mau jalaranipun kula boten seneng yen ta panjenengan menika diangkat dados senopati perang saking Medion. Sebabipun Sebabipun kula boten lega lan lila senajan ta wanita lan prajurit. Kula tasih saged mati dados senopati perang paman. dados panjenengan rutik bilih kula kawisuda dados senopati wonten ing Kabupaten Medion. Panjenengan meri Gusti Putri. Menika sampun dados paring premanipun Kanjeng Adipati. Mboten kok kula niku nonyol-nonyolake kesagetan kula dhateng Kanjeng Adipati. Nanging menika sampun dipun saruji para nayaka, para saka guru wonten ing Kabupaten Medion bilih kula sakmenika ingkang madeg Raja Senopati. Paman Brajanata. Dereng katilahipun manah panjenengan. Entuk ora entuk kasenopaten Medion bakal tak jaluk saka tangan panjenengan. Yen kados ngaten palenggan Senopati badhe kula kukuhi, Kang. Bakal kok kuwi tekan tangan. Menapa? Katiwasan Kasinopati. Katiwasan tegese kepiye? Tiang-tiang barat madya miwit perang adat ngantos kula menika tatur ing gegaman. Nanging wonten nawalanipun Wonten ana nawalane dikuat-kuatake mengko kowe dipapanake nang panti sodo. Sinyati aki prajurit. Bapo
Reksa praja piye? Hei, Kowe kok nganti prajurit saka barat luwih-luwih ngedeke umbul-umbul penantang. reksa praja. Piye? Apa kowe pancen ora mangerteni yen to dina iki perang adat antaraning barat lan Medyon bakal kawiwitan. Bacot. Bacot, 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 prajurit! Aja punah kembelo siramu. Loncatku sama pengarepan murat kalah. Neng tentoke sepisan manah papan kene. Kowe apa aku sing gendung selae papan kene, ha? Yen kaya ngono kuwi mati ning papan kene. Jer kene ora. Temtoke kowe apa aku sing ngguli Akan mati. Hei, ye, kowe miwiti perang adat. Nanging kowe licik. Nglimpi saka mburi. Yen wani adep apa ngarepe? Yen trimo adu atau sing balung kandeling kulit, ora bakal ana kerampungan. Rantya sawetara papan kene. Aku iki gak gire. Aku ora macan. Diung. Hei, Senopati Diun. aja trimo wong loro. Karemu Koncone wong padha metu. Aku ora wis mikir ae. Wang Sulisa. ora usah dadak kanca wangku. Aku lan kakang sing mundur kowe. Jon. Salan, Kuwi. Kowe malah apa iki? aku bal kawujudan apa wae. Hei!
Go protes terus. Hei, Aku tak melu mergawe, aku tak melu mergawe. mergawe ya mergawe. Aku arep mana apa? Mana apa? Ulo. Ya ulah kok nganggone ning jopo. Hei! Nganggone ning jero. Iki goblok kok, Teh. Iki Senopati goblok. Terus goblokne aku lho. Lah nek jero iku petan. Lah ning kene. Padahal Sing waras kalah. Sing waras kalah. Awake dhewe ndase melu sapa? Ndos. Modar pendol bari kendol. Ingoni ngene wong berat maju iki lho. Ayo. Iki cetha yen Kabupaten Madiun wis kentekan Senopati. Menika leres Gusti Patih. Katane kampung dicoke ning kono. Najan to kaya kepiye yen to aku Respati musuh karo kowe kabeh. Respati, Ono apa? perang kuwi kejem, perang kuwi wengis. Pancen kabeh. Apa kowe ora eman marang ayune rupamu upama nganti kena senjatane musuh, Piye? Kabar pisan Respati ramires marang gete. Oh. Bisa apa tanding karo wong Barat Madya. Oh, yes, ora kemen ta. Ayo maju kowe Respati. Maju. Hah? Melu. Iya, Jebul wong Barat Madya kuwi bisa tak kalahke, aku bisa menang. Ngapa sampeyan ning papan iki? Ngapa sampeyan cedak-cedak karo aku? Lha kok apa mboten entuk wong kula niku badhe maju sak tengahing palagan. Maju? Maju ning tengahing palagan? Nggih. Mangertenono paman yen to prajurit saka Barat Madya wis tak kalahke. Wis padha mundur kabeh. Dadi prajurit saka Barat Madya mundur Iya. saking ridane Gusti Putri Respati. Pancen bener. Ngono kok jarene ning ngarep kepengin dadi senopati. Lho kula sawas kok kadoan. Lho sampean niku tanding tancene tanding. Aku tanding kasunyatane prajurit padha mlayu bareng perang karo aku. Lho ngono kok kepengin dadi senopati wong bareng tanding dadel-dadel bareng didengkek muni makok. Kok makok semak. Lho iku perang tahan senapa?
Yen umpami kelampas sampean niku tumekaning pati, boten kok mung Kanjeng Adipati Rangamurti ingkang kecalan. Kula nggih nderek kelangan. Sampeyan melu kelangan. Nggih. Ketemu pirang perkara wadene sampeyan kondose kaya ngono. Dasare kula niku tresna. Tresno. Nggih. Tresno kang tegese Lho tresna lahir batin wanita sing tak tresnani, sing tak idam-idam rena lan wengi niku boten wonten sanes kejawi namung Gusti Putri Respati. Tresno kalih kula to. Nggih. Supados kula ngladeni panjenengan. Ngaten. Dados garwanipun. Suti. Duh. Monggo ora ngumangsani. Ya mergo abot-abote iki aku tresna kawan kowe. Nanging yo gene yo, Dik. Sithik wae kok kowe ra duwe rasa welas lan duwe rasa tresna kawan aku yo, Dik. Mas, najan to kaya kepiye wae aku ra sudi ya, Mas. Piye? Aku kok. Lho sapa wonge sing weruh kowe kok ora merangsang? Aduh, tolong. Apa kaya ngono kok jarak tulung? Tolong aku wedi tolong. Iki ning papan alas nggone. Ora ana bakal mangerteni lan bakal keprungu najan kowe njaluk tulung. Paman wis Wis to. Yen kowe manut mesti besok bakal didhawuhke kelawan Kanjeng Adipati Rangamurti. didhawuhke. Iya. Najan to kaya kepiye wae yen to aku didhawuhke Rama karo sampean. Becik aku tumekaning pati. Lho. Lho ngarep mulyake wong kok alok mati. Mati kuwi lara tak kandhani. Lah mati kok lara. Lho kowe nak duwe bojo. Mau duwe bojo kuwi lara. Lho kok lara? Iya, jarene duwe bojo kuwi lara. Lho nak duwe anak ki lara kok wong kok do pating gemrayah anake kuwi. Ayo. Paman pokoke aku mbah karo sampean tenan. Aja ngono lho Cah. Aku wis kadung kudu lho. Aku Hah? mbah. Aku wis kadung kudu lho. Dikandani aku mbah. Wis to inu tak kandhani wis. Tak wis to. Lara. Ora ndak apa-apano kok wis muni lara. Hah? Paman kecela ampun paman. Wis to. Gelem mo. Gelem mo. Wah, Kowe tetep ra gelem? Ora gelem tenan? Aku pengen mentol karo kowe. kok mentolo terus apa arep dikapake? Tak aturke Kanjeng Rama nek sampean tumindak nekat. Kowe aturke aku ora wedi mergo Kanjeng Ramamu wis sarujuk yen umpama kowe dadi bojoku. Aku dijodhokake dening paman bojoku. Bener kowe tak jodhokake. Rungu kowe. Cahayu. Pancen bener kandhane Tumenggung Brajanata. Nek wiwit dina saiki antarane Respati lan Brajanata wis tak jodhokke sebabe apa no? Tumenggung Brajanata ndak wini suda minangka Senopati Agung saing Kadipaten Madiun bisa ngalahake senopati saka ing Barat Madya. Dadi pas kalamun dheweke ndak jodhokke kelawan jeneng sira. Paman Brajanata. Piye sayang? Napa tak saestu panjenengan tresna kalian kula? Wah, lahir terus sing batin nggonku tresna iki tinimbang aku ra entuk kowe. Luwe becik aku bunuh diri tak kandhani. Panjenengan bunuh diri. Heeh. Bunuh diri. Iya. Nek kula rasake tadi. Sabar Brajanata. Arepa kepriya wae Respati kae wis ndak jodhokke kelawan jeneng sira. Mula rasa kuwatir. Witing tresna ki jalaran saka glibet. Kados ngaten Respati kula glibeti suwe mboko suwe mesti bakal nuwake tresna ngaten. Nah, rening dhewe iki manjing ana sadene taman. Sengeren aja nganti walsa ing Taman Sari. Pangestu ndake. Selamat malam semuanya. Malam juga.
Kroso aku wis ora krasan mapan ana Medion. Ning karepe atiku arep ninggalake Medion dina iki uga ning aja matur ning ngersaning Rama Yun. Jalaran menapa kok ngantos panjenengan menika badhe ninggalaken Kabupaten Medion? Jalaran jodohaken dening paman Brojonata. Panjenengan menika badhe dipun jodohaken kalian Ndara Brojonata? Dadi senopati. Lho, sampean niku kok ya wong wedok endi sing ora kedanan karo Ndara Brojonata. Sakniki malah diundhaki pangkate dadi senopati. Aku ora seneng aku apa? Senopati. Iya, senopati. Basa Jawane mati ya, pati apa? Lah iya, senopati. Tak hadiah iki. Lho, matur karo Kanjeng Rama iki pek-pek nak wis ora. Lho. Kenging menapa busana panjenengan kok dipun lukari? Iki pek-pek endul. Iki piye? Iki piye? Lah menika napa? Panjenengan menika badhe tindak pundi, Gusti Putri? Ampun Gusti Putri. Aku ra sida lunga lho nek arek kowe lho, Kak. Saking ngayang kula nggih, Gusti Putri. Wis aja. Napa bendaramu? Kula dipun utus Gusti Putri Respati supados ngaturaken awala menika dumateng panjenengan. Bendaramu Respati, kowe dimenehi layang. Nggih, Banjur kowe ngerti juane layang iki. kula mboten mangertosi Kanjeng nggih. Nggih. Nek pancen ora ngerti, iki tak wacane rumah. Niku ampun dikempet adae. Napa? Biasane niku nek ngeten iki kula sing ngempet. Kempet kecut. Kempet, Dok. Indra. Nggih. Monggo dipun maos. Kunjuk dumateng panjenenganipun Rama Hadipati Rama. Rama Hadipati Rama. Kula nyuwun pangapunten saderengipun jalaran kula mancahi dawuhipun Rama Hadipati. Rama, estunipun kula panjenengan jodohaken kaliyan Tumenggung Brojonata menika kula mboten cocok, kula mboten tresna. Pramila Rama, katimbang kula tansah dipun oyak-oyak kaliyan paman Tumenggung Brojonata, kapeksa ing wekdal menika kula nilaraken Medion. Cekap semanten saking kula Respati. Dos pundi Kanjeng nggih? Indra, Nggih, dawuh. setane bendaramu Putri linggar saka ing Medion merga rumangsa isin dak jodohake karo bendaramu Brojonata. Kados ngaten. Mula aja kesuwen aku Nggih. ngersakake sowane paman. Ngestokaken dawuh sinuwun. Brojonata. Kaget ngono apa jeneng sira tak timbali. Dadosaken kageting manah kula jalaran katemben wonten ing dalam kasatriyan wonten satunggaling emban kang nimbali dhateng wonten kawigatosan menapa? Ya, dadi sumurepmu wiwit dina iki katresnanmu ya bendaramu Respati minggat saka ing Medion. Sepati anes. Mula renting Respati wis tak jodohake kelawan jeneng sira. Ya ora, wektu dina iki jeneng sira tak tundung ing Kadipaten Medion golek ana Respati lan welingku mawantu-wantu kelawan jeneng sira aja pati-pati bali ana Medion kalamun ora bebarengan kelawan putraku Respati.
Boten selaing janji. Sumpah kula ugi boten badhe bali tumuli wonten ing Kabupaten Madiun menawi dereng sari mrih kalian Respati. Sakmenika kados pundi Kanjeng Nggih? Waktu kula ingkang sowan Kanjeng. Ayo, ayo. Dawuh Kanjenge Kok gati-gati wonten menapa? wah kejoderan Kanjenge. Kejoderan. Kadipaten Madiun kedatengan bocah saking bisun barang pamuk wonten ing Kadipaten Madiun. Cendana naminipun. Nggih, Lah mung bocah saka desa wae apa ora bisa kok ram. kathah nayaka negari sami kendang kapracondang ingkang saperangan sami pejah saking tanganipun Cendana. Jur saiki Mila kula mboten wawi, mila nyuwagaken. Kula pengen ketemu karo bupatine jenenge Rangga Murti. aku Bupati Rangga. Kenalke jeneng kula Cendana. Oh, dadi kowe to. Nggih. Sing gawe geger sak jabane rangkah Madiun. Dasare sak perkara. Apa dadi Mbok kula saderenge mati niku janji. janjine Simbok? Sumben anakku nek lair dadi ratu. Kuwi kekudangane Simbokmu. Lho nggih. Jur Karepe kula pengen dadi ratu sampean dadi kawula kula. edan apa waras nih? Lho kok edane piye? Kowe bocah desa malah kepara ucapmu kowe sing dadi ratu, aku sing dadi kawula. Kanjenge, Nggih. padha-padha sangang sasi 10 dina dikandhut karo wong tuwa. Sampeyan iso dadi bupati, kenapa kula wong cilik ora iso dadi bupati? Dadi kowe pengen dadi bupati. Lho nggih. Cendana bisa kowe lenggahi Kadipaten Madiun nanging langkah lawan Madiun tak jaluk. Iya. Iya. Usaha. Tamake. wis kok lilake nyawa. Lho matilah saiki. Kula ora apa-apa kok Buri. Ya coba. Bupati Madiun Cendana gelar Banteng Madiun. Banteng Madiun. Cendani. Yo. Anakku. Saiki ning endi yo? Lho, Cendani. Rene tondo tak jak rembukan. Nih. Saiki ning endi yo? Lho. Netane bapakmu ngundang jenengku iki wong kok ana. Pak. Lho, Pak. Halo. Sampeyan iki to, Pak? Mriko, Mbak. Pak. Oh, mriki yo. Pak. Aku Cendani. Pak. Sampeyan ngadep-ngadepi aku lho. Golekmu kok angele ora karuan. Kena ndi kowe mau? Lho, sampeyan ra ngerti aku, Pak. Ning endi? Walah. Iki mau aku nang kamar dandan. Lah wis ayu to, Pak? Kowe mau dandan? Ayu, Nduk. Ayu to, Pak? Ayu jos. Anake sapa? Anake bapak, Nduk. Bapak Kowe sapa? madhep rene ayu, Nduk. Aku madhep. Jajal madhep rono. Aku Bokonge madhep. kempes. Aduh, Pak. Mari to. Ayu manggon ngarep bokong kempet, Nduk. Pak, wong ayu iku
ben ae ndek bojo, bokonge rak modot dhewe. Lah iya to Pak, yen wis disuntik bojone terus lak saya gedhi to Pak. Lho dokter piye kok entek? Ora Pak guyon. Waduh. Piye Pak? Bapak iki jane rekoso ngrumati kowe. Kok Rekoso. Piye to Pak? Kowe karen njaluk bapak kurang wedak, njaluk wedak. Aku sing golek iku nganti pundakku peyot tak kandhani. Kowe kepengin ngerti pegawean to dhewe akeh Apa Pak? ning warung kopi. Warung Aku mau Pak, aku mau. mesti kok ganggu-ganggu anggere ana wong rembukan karo. Tangga tekarup piye sing ngono kok kesene? Assalamualaikum. Baleni nih. Assalamualaikum. Ora ono assalamualaikum. Monggo. Pak ono iblis, Pak ono setan. Ono setan, Pak ono setan. Kakekane bareng ngene kok diundang setan. Tamune iki mau sing muni assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa iki ya malaikat, Pak? Kliru. Apa? Assalamualaikum. Aku ora tau dolanan as. Entuk muluk salam iki salah. Mertamu nak kowe duweni keyakinan assalamualaikum. Gelem karepmu ora karepmu aku muni assalamualaikum. Tamu ame bronco iki. Lha aku mertamu kok. Mertamu yo karepmu ora karep. Aku pengen ketemu karo Kromo. Kepengin ketemu karo Kromo. Kromo. Kowe ngerti wong sing jenenge Kromo? Kromo rupane kaya apa? Wah, ganteng. Ganteng. Barek ganteng kowe. Sapa Kromo? Aku. Kowe Kromo. Aku pengen ketemu karo Kromo. Aku sing jenenge Kromo. Aku mertamu iki bener ta ora? Nah aku ngarani ya ora bener. Dasare apa? Mergo mertamu lumrahe sandang penganggone ora ngono. Sandang penganggo nggo taker beras digawa. Lamput. Iku taker beras nduk iku digawa. Taker beras apa? Iki kula. Kula Mah kutha Keprabon. Kenal aku ta ora? lagi sepisan iki aku ngerti. Bupati saka ing Madiun. Bupati. Adipati pangkatku. Aduh. Bento. Piye to Pak sampean kuwi sungkem ya sungkem ning aja Pak. Sungem. Sungkem bokong mbok dongkrak. Ayo ndak sungkem ndak kualat to Pak, ndak kualat. Menang. Kowe jenenge Kromo. Nggih Kanjeng. Raimu ora kena munggah ngematke aku. Ngematke Bupati Madiun kualat. Sambil mledek ngerti ora? Nggih. Iki apamu? Anak kula. Anakmu Nggih. ayune ra umum. Lho anakmu ayune kaya ngene, rupamu kaya curut. Niru mboke Kanjenge. Tiru mbone Nggih. layak. Kowe ndak tukang mikuli iwak kae ya? Mboten nate Kanjenge. Gak tau. Mboten nate. Ngapusi dianggep melarat modiar kowe. Kula nak mikul iwak mboten nate. Lah terus Nak sobo ten kongsi terus kula. jabang bayi. Kromo, Kula kowe ngerti aku teko mrene? mboten ngertos Kanjenge. Aku mrene krungu kabar.
Nek kowe kuwi wong desa sing gawene nandur kebecikan. Nggih. Ning nyatane ora. Nyatane ora. Kowe ning ngene wong melarat tempuran kidung jagat. Uripmu ngrekoso anakmu pira? Kalih, Ndoro. Loro. Nggih. Sapa wae? Cendani kalih Cendono. Cendono wis sapa? Cendono niku anak kula. Saiki nang ndi? Meguru kalih nyambut damel. Cendono kuwi anakmu. Nggih. Jabang bayi. Cendono iki dina sing jenenge Cendono gawe rusuh ana ing Kadipaten Madiun. Dheweke tampa pidana, pidanane pidana pati. Salahe napa, Ndoro? Nyolong sapi sak kandange. Boten Tenan ta ora? anak kula apik. Sapa sing ngarani? Kula, Ndoro. Cendono gawe maling. Pamite karo kowe apa? Nyambut damel. Salah. Dheweke maling kecu tukang gawe rusuh ana ing Kadipaten Madiun kecekel dipidana. Perkara iki mesti saka tumindake bapakne le ngajari dayo. Boten, Ndoro. Boten. Ora ngomong. Kowe pakne, ya apa ora? Nggih. Mergo kowe salah, kowe tak hukum. Hukum. Ya, Hukum napa, Ndoro? ngajari anak colong jumbo maling. Pak Kromo tak hukum gantung. Ampun Kanjeng. Ampun, Kanjeng. Ana apa? Ampun mangke kula kalih sinten yen bapak cukup gantung. Lah, mati-matilah. Bapakmu kaya batang beras wae kok. Ampun loro ngeten iki bapake kula. Bapakmu tak gantung. Tak gantung sak katok-katokmu. Ampun, Ndoro. Kula nyuwun gesang, Ndoro. Nyuwun gesang. Nggih. Ora iso, tetep tak gantung. Sadurunge kowe tak gantung, kowe kena ngematke aku. Ngematke Bupati Madiun. Pun kepareng kula. Etuk, Ningali panjenengan. etuk. Pak alon-alon lho, Pak. Alon-alon. Loh, Napa to, Pak? Nduk, Napa? tak kandhani. Aku ora pangling, Nduk. Ora pangling. Jebul sing kandha nak Bupati Madiun. Rupane kok kaya kakangmu Cendono. Sampeyan kuwi lho, Pak. Cendono, Nduk. Aja ngawur. Kakang Cendono kuwi agemane elek. Irunge mbangir, mripate ngeleng. Brengose ora pangling, Nduk. Aku, Nduk. Ora kok. Kaya sapa? Cendono. Aku Cendono, Pak. Kowe Cendono. Cendono. Kateko to, Pak. Aduh sedulur. Cendono, Pak. Percaya kula. Sedulurmu, Nduk. Kula to, Pak. Nih, Jajal diteliti. kamu Cendono. Lali ta ora kan? Jajal diteliti. Pak, Valentine Nduk. Pak. Gak apa-apa. Ora pangling Ora aku. apa-apa ya, Pak. Heeh. Aku Cendono. Lah, iya, Kakang Cendono. Wene, Alah, Kakang. Aduh, Kakang Cendono suwe banget rambut kula, Kakang. Kakang Cendono. Aku yo kangen. Aku yo kangen. Kakang Aku Cendono. yo kangen. Aku ya pedhe kangen Aku kok, yo Kakang kangen. Cendono. Kangen sudah ketemu. Sudah ketemu karo kowe kangen. Aku kangen sekali. Wis, Nduk. Aku kangen. Loh, Kakang Cendono. Kakang. Madane wong ora siap-siap. Kakang Cendono. Apik, ora tau ketemu ambung-ambungan. Wong aku sing gawe ora tau ngambung. Lah kok pengen ngomong. Pak! Pak. Tuwek
sambel ngambung salah. Lah kowe kok ngambung? Aku kan kakange. Kakange lah aku bapake. Ra eto. Sing gawe aku wis gedhe ra itu, Pak. Pak. Ora entuk, Pak, ora. Ora eto cerongoh wong tuwa. Nyapa? Wong tuwa nek ngambungi anak kene nek perkara rai ora apa-apa. Apa? Nek perkara mengkene iki ra silakan.